Bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng lho. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine. Diganti apa? Ganti tolo. Teneh ming tingil-tingil no. Has, piye? Ya ora, aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah, aku ki Mbak Yumu lho. Ah Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Blok. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki nek mbok elinga ngono lho. Kowe kelinge iso. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung. Wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Blok. Kowe Yo gentenan. ayo sing hamil, Yo bumil. yo lingarani nek cara saiki. Bumil, ibu hamil. Yo Rasa goyang wong bokonge pindah ngarep pisan. Sing nek ora. yo wis nganu Mak, wis 6 sasi. 6 sasi. 6 sasi. Pun punjul, Pak. Pun punjul. 7 men. Nggih, Oh, wis tuwa kuwi. ajeng 7. Wis bayi iki arep ngancik 7 malah tuwa, arep ngancik 8 malah 6, 9 tuwa meneh. Oh iya. Disregepi. Iya. Sregepi len napa, Pak? Weh, kowe iki ora mbok piyai semene iki ngerti kabeh sing wis do duwe anak kuwi. Mesti anggere mrisake ro bidane, ayo bapakne ora keset. Ngono kuwi mesti. Iya. Mergo ora saru kok kuwi nggo memperlancar nganu kok bidane iki. Persalinan kok. Iya, pancen ya ngono. Nek ana tenan kejadian pancen yo bapakne keset, persalinane sulit, terus akhirnya operasi sesar. Lho tenan kuwi ora, goro aku. Kula sik sikik gamping, Pak. Gamping. Nggih. Watuk terus metu no piye? Lagi umpama terus. Waduh. Ya ora mungkin ngono ki tetep nganggo proses. Nggih, tapi kaya meng mak prucut ngoten. Oh ya wis, ya muga-muga sesuk diparingi lancar, diparingi gampang. Bocahe nek wedok ya solekah, ya nek lanang ya soleh, ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya Mak. Iya. Ngerti saben bengi dijak prihatin, bocahe ora tau turu, mbokne kluap-laop saben bengi. Iya. Sok mbok menawa anakmu iso njunjung dhuwur mendem jero karo wong tuwa, sing dijaluk ya pancen ngono ya Mak. Sing barep lanang kaya kudu banget kaya gede. Lemune ra jamak-jamakno. Iya. Ya wis muga-muga sing barep ya sehat, bocah iki ya sehat. Aja keset-keset. Heeh. Pokoke piye carane? Ning ya aja kekerepen ndak bocahe budak. Oh. Nggih mboten to, Pak. Kok budak? Ae dicothak-cothok saka ngene taktuk-taktuk. Sesuk rambuté ra tukul. Nggih sesuk dibuktekke nggih. Ah iya. Lahir. Sesuk anggere ceprot lahir kene iki resik. Ah, sip. Bapakne sregep. Anggere lahir embun-embunane iki ketel. Ah. Genar ra tau. Nenjing nek pun metu kula langsung foto, Pak. Oh iya. Tutuke aku rasaku aku. Iya. Ning aja kaya si Neti kae mbiyen. Lah, Senengane beda atiku Neti iki ora. Tak tileki iki pas anake lahir aku nileki bar tak kei duitnya iki sumbang aku Net. Nggih Pak matur nuwun. Ku anake nangis. Wah anakmu kenapa Net nangis? Dimi mboten purun Pak. Oh bocah iki. Ayo meneng. Ngono ra meneng tak keke Pak Seno. Ngono kuwi. Aku yang ngenteni tekan jam 12 to. Tak ora dikekeki tak genake piye iki? Keke aku Sidora. Ming guyon kok Pak. Wah, asem aku ya. Terus aku nglerthaki ndase Lopez. Yo. Lagune apa, Mbak? Yo, iki nek sing iki akeh banget panyunan gubuk asmara iki. Sing aku sing disuwun kok Mbak Tatin. Oh iya. Sampean apa? Ora usah sing keras-keras. Ya, sing alusan wae. Lagi hamil. sanesen apa Pak niku? Apa? Sanesen apa? Ora ana iki. Ya. Apa layang pirang-pirang kok
Gubuk asmara kabeh. Ya. Lagi ngetren kok ya, Mak. Iya. Napa nggih, Pak? Ah malah bingung ta kowe. Wis apa terserah. Ya. Rengu nggih. Rengu ya ora apa-apa. Bawani ya. Memanise merati saben bengi nyambut gawe kok ya iso meteng ya. Nggih saged, Pak. Ha iya ya, mbuh kok ya. Bontang manting tanjena ora dadi rawangun disawangke ora wangun. Wong sing jeneng Kembenan ki wangune iki stagene kenceng, wetenge iso cilik apik ngono ae. Ha kuwi piye? Wis asal nular-nular rene. Aku sing nyawang ki malah bingung. Mengke kula joget sithik ya, Pak. Ora usah. Wis asal joget ngene-ngene wae ora usah diobah-obahke. Mumet bocahe ning jero. Aki arep makler kowe obah ngono malah bedabikan. Iya. Kang Masira duh wong bagus. Ngene iki padha karo ndidik bocahe lho. Oh iya nang jero iki mula bocah supaya cerdas kuwi biasane nek miturut para pinter, para sing modern, sing teknologine canggih kon ngrungokke orkestrano. Kuwi merangsang pertumbuhan otak anak. Oh. Apa ngrungokke gamelan ulon-uyon ki merangsang pertumbuhan anak. Mula tenan sesuk deloken. Anae Risai bendina jak ngrungokke uyon-uyon sesuk ceprot lahir metuwe pinter banget langsung. Iya. Metu jedot ki ora nangis langsung, "Bu, apa bedane?" Ngono langsung. Ya ora ono. Langsung jedheki ora. Gampang teman ambeh beda neno monggo.
bebasan Sip, kowe iki direwangi nggawa anake ngalor ngidul ya tuwajuh karo kewajibane ya, Nak. Ya ngene iki wajib dicontoh. Ya karang ya piye meneh ya malah iya ya. Nyuwun ngapura, sesuk ndang 7 sasi iki ndang cuti. Lho kok emoh piye kok? Cuti demi kesehatan kok gedak-gedek ora. Iya, Men anakmu ki sehat, 8 sasi 9 sasi ki nang omah wis. iya. Karo ngenteni lek ing jabang bayi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya iki pamundutan saka Oh wis diaturake. Ya, Ki susulan
Kula nyuwun tembang Gubuk Asmara ingkang nembang Mbak Tatin. Salam saking Bu Sumini. Desa Serpeng, Serpeng dan mie ayam Pak Min. Oh iya. Jalan Pandanaran 2 Semarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bapak Tumiran dari Pelayan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya. Bakso Pak Kumis nyuwun lagu Gubuk Asmara. Assalamualaikum. Lan sambel kemangi. Oh iya. Diaturake. Oh iki catetan mau. Iya. Yo, diaturake. Ya, Din, iki panyuwunan kowe kabeh. Ya resukune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki mulai kudu belajar, ora mung belajar Gubuk Asmara tok. Lali janjine podang kuning, podang ireng kabeh disinau. Ya. Supaya nek disuwuni pamirsa ora gawe kuciwaning para lenggah, ya paning saya dhuwur wite iki saya akeh ulere. Ha iya. Saya gedhe angine, saya gedhe angine. Iya. Ya pancen ngono kok ya, Mak. Ayo Gubuk Asmara. Nggih, Pak. Nah, langsung. Ya. Iki amplope akeh banget, tak jaluk ora. Isine. Isine tak kekke aku ora nek. Nek amplope moh. Ayo sak isine aja kuwatir. Oh iki, iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau, Din. Iki saka Serpeng. Oh, alah 50 dilempit akeh banget. Ora kok 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Yo, nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis. Gubuk Asmara nyok. Siap. Sakle ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicet sisan. Ya. Nuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Nuwun nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis ra apa-apa. Kok dengaren piye? Kabeh tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta ya tak kon ngukuti sinden-sinden ki, sawere kukuti. Iya. Ha nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong ya an. Maksudnya? Ya kowe ya lomo, aku ya lomo. Nah, Kowe lomo menehi lagu, aku lomo menehi saweran. Ya. Nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis Napa? ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. Oh iya. Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. Wah. Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling nang Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke, oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Mula tampanono ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran. Ya, tegese piye? Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Ning lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. Heeh. Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. Iya. Karo bojo padu, heeh. Terus? Karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Iya. Nek kula mung sak derma nampani e. Lah ya nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan karo kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok. Ngono iki krungkep ya krungkep bareng. Ora. Lah piye? Lah krungkep sik kowe krungkep aku ora krungkep. Lah kok Nek baul nek krungkep kabeh. lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe krungkep, aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku krungkep, pokoke kudu sak tundha sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Nggih. Tak nehi nggih. Pira? Lah mau pira? Aku mau 400 e. Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa, tak tampani ikhlas. Ning aku sandung srimpete sithik, kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang.
Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyindan dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo Wah, ora. disawer apa ya? Sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki ngono kuwi sah. Nggih, sah. Ning niku pun budget tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, men dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, iki eneng ki anu panyunan saka Korea. Wah iki kok iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresno, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani. Nggih. Yo, Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Piyaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku. Mboten ngomong tekok lho. Ayo bahasane iso ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Ameng Saged Korea. apa? Korea iki anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting to. Sing terbanyak to. Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tilaki apa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijik ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Wah. Aja kok kowe, wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon, ayo gek mangkat. Ngusik. Oh, lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak keke kon. Lho katut dono 100 malen. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula leh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki nang mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik didan. Wah, pas lho nek ngawur ah, pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau ora didabling malah ra iso welos e, rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi pane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen keh mutan lelampahan kang ya ana pamundutan fragmen meneh. Sapa? cinta Mbak Ayu karo Mas Kesban. napa fragmene napa nggih Fragmene ya rumah tangga. Tresna tulus. tresna tulus nadyan ing
gebuk asmara. Ya, mangga. Nenone nanone nano. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae. Yen Monggo. Catetan sajroning Lah. Tak. Lah.
Sampun piye urung ana pramene kok sampun. Ya. Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Elek ya ora nyandak, ya wis pokoke sak kecekele pokoke. Ya gandeng panyuwunan. Gandeng manyunan saka Pak Parman ki lho maringi rokok sak slop. Oh iya. Engko tak bagi wong loro karo kowe kin. Tatin rasa wong ora udut kok. Ora apa-apa dikeki. Ayo rasa mau wis nampa kok kok ndremis banget to sindan. Oh, ya kan kita jarene bersama-sama. Ra, bersama-sama piye iki ming karo Solikin kowe duwite iki Solikin kok tak keke Solikin. Mesake. Solikin cangkeme ombo semono kae iki ngono. Malah arep nanti. Oh iya, turuk. Wah, iya. Iki dadi apa lho? Jar Piye to? Oh setan iki. Turuk. Menungso ora tatanan. Lah ngopo? Njaluk playon kok ming kon ngiri wong nguyuh. Kok bablas nang kamar mandi. Muga-muga kejepit rit. Wong urung sida kok wis kepoyoh ya. Lah iya kok ya wis ben nengke wae ditunggoni nang kene ya. Arep melayu nang ndi kae. Arep endo karo kenyataan kae. Ya. Wis. Rasa dibitet. Napa nek ta? Lah, Iya. aku tahu nguyuh ngono kuwi didelok wong nonton. Dibengoki saka njaba, kok dadak digoceki abot napa, Pak? Aku ya meni, "Ah." Lah nggih ta kok dadak dicekeli lho. Kok abot. Ya. Ta gentra. Ya. Dapukane Gentra, engko atatin cempluk. oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Suwun iki nyekel dentong iki nek ora tak paru ndak bocah selak nesu engko. Ya dibuka sikik. Panu jenenge paringane Pak Parman Juragan Dele. Oh iya. Loro. Tangane ra kuat ya nganggo untu kok. Ngomong ngono kok ora kuat lho, kok mau tak bukake. Hah? Aku ora omong kowe. Nek kowe omong tak bukake apa? Nyo, aku ya ngono. Lah kok ya ora omong nek ra iso buka. Ora iso arang singset e. Ya piye carane? Ora iso kowe. Malah mbukake ngawur iso antek. Kebarut-barut barang. Apa? 5 pas. Ya, aku 5, Solikin 5. Kowe wis duwite. Nggih. Cepet, Kin. Oh, wedhus ki. Iki lho lagi iki lho, tenan tak setrap sesuk. Medun langsung arep tak tonyo. Aja mesake. Kon gelis kok. Ya. Wah jan setan tenan kok cah siji kae. Iya. Wis gak munggah. Wah ora dadi iki ngono nek kowe kesuwen ngono ki ora dadi iki. Kok gek mulih malah. Golek wangsit sik paling ya. Napa lagu riyen mawon, Pak? Apa? Lagu Oh ya sambel kemangi sik, sambel kemangi sik. Sinten? Sapa sing anu Mbak Ayu, Mbak Ayu? Ya. Kowe nang kono wae rasa lunga lho. Ngono kowe barang kok nguyuh ayo. Bubar asido nembang. Iya. Jampet sik. Heeh. Ya sambel kemangi sik diaturake. Nggih. Sing dalu, Pak. Ya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya. Dibawani. Monggo. Kamu di PHP ini ya? Iya, belum jadi adang minggat. Berani kompon, Pak. Ya sambel kemangi sik, sambel Oh, iya. kemangi sik.
Ya. Dibawani mboten? Bawani apa? Anu ambiar mawon. Nggih. Ya kuwi ora apa-apa. Pas kuwi. Mangga, ya. Kamu di situ aja. Aku duduk apa berdiri? Wah, wis mbok ora domong kok cara ngono kuwi to. Lah, Wong-wong gembongan karo wong kulon progoe kok. Kamu di situ aja. lah aku duduk apa berdiri? Terserah lungguh ya karemu, ngadeg ya karemu, lungguh sik ya kena, sing ngadeg anu ayu ya ora apa-apa. Nggih. Duduk aja di situ. Oke, siap. Wis anggap kaya Nini Carlina. Mamyat mayun heman gandeng pelam biangan Nyeram nyeram biai nuswan tara pianyu wangi kelan geneng wetan sagara lor lan kidul lor lan kidul alas anggar kang kalimyan ya aja aja takut sangga tanah India tanah India kumeliaring taman Sarinuswan tara ya mangga ya sambel kemangi saka pamundutan saka Pak Kumis ya bakso Pak Kumis mangga ya
biasa iki. Ya. Iki mau sambel kemangi nadyan wis rada sauntara lagune ning nyatane penak dirungokke nok. Ya. Tur digarap rada sesek. Ya. Turuk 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 turuk. Wis gek omong iki piye wis ditabuhi kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu wedine iki gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atau nek dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep nendi, Pluk? Aku arep mulih. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sithik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, to, gento. Ngilo raimu iki kaya ngapa? Ayo bagus to, aku kira anake sapa, Pak? Mbok. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Ratu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah Anake Kang Golo. Pernae piye ngono lho. Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi terus karo Mbak Yuki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit kowe kok. Oh, sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. ngladeni kok 10 menit iki ngladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe ganggu ngrujuk dasmu ki kowe. Aku ngrujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki elingo ngono lho. Ini tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene iki. Pancen jam semene kuwi wis jame Kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Kok sik to, sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawa rene. Cek aku tak pindah ya. Ah, nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sikik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo peloke, Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wo pelok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngapa? Arep gandrung kok. Ayo gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku Jian, jiat. Tro. Ya ora. Beksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok, seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine. Diganti apa?
Ganti tolo. Tenan ming tingil-tingil no. Has piye? Ya ora aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah aku ki Mbak Yumu lho. Ah Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Blok. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki nek mbok elinga ngono lho. Kowe kelinge, Sok. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung. Wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Blok. Kowe tak Ngapa lho? Aja tak rudo paripeksa, Blok. aja loten mek-mekan. Aki sing asik lho nyampe niki, Blok. Asik kek. kowe ketoprak kok muni iki sing asik ki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem he, Blok. Lah ya gelem nek ya alon-alon ora kasare kaya ngono lho. Raras rumeng swara niro. Gelem ya, Blok? Tuh gelem, Blok. Ora. Tak pepeke galengan lho, Blok kowe. Ang lam-lami joneng ati. Iki ana dalane. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dindi iki ngapa? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge tresno e. Tresna nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no. Kowe iki njalukmu apa to? Ya sing alus ora kasar ngono kuwi. Kowe ya rene. Sing alus. Rene. Wong ngurusi apa-apa kok wis Rene apa lho? Ora ana sing Ya pertama ki halus engko ora kasar suwe-suwe. nganti kentekan gon barang kok isih nyemak-mek barang. Nyelempit yo gelem kok. Heeh. Panggunge nang kono ora tekan kene-kene. Saron gong nuting wi. Ajarene rene aku tak ngono ya. Asik lho aku Rosi Barono. Wira kang dadi ati. Hormat kene iki lho. Hormat kene iki lho. Ya. Sancake iki ketoprake sik lanang ngingin tenan iki. Alenya kali kok malah saya Aja. kenceng to peluk kowe. Ih, aku diterani. Kita ambil tenan lho kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Rono, men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani peluk. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Blok? Ora gawe muringku lho, Blok. Ora sedi. Ana tonggonku kandro. Gelem ya, Blok ya? Mbok ora kasar ngapa ta? Wis alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku, Blok. Nggonamu munggah mudhun ora? Rene ana arep tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu, Blok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Nek omong alon-alon kok sepatu kok dadi sepatu.
Lah mau arep muni sendal kan dadi sepatu sendal. Sepatu. Kok tak tukokke rolas. Rolas apa? Rolas siji. Rasudi seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Blok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Blok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok dadi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Sura bangsat. Lah ya can bangsat kok kowe. Gelem ya? Mah, Gelem, Blok. aku jek eling kok. Ora kaya kowe. Aku yo ket mau eling, Blok. Iya rasa nyedak-nyedak. Angko ora dadi nek ora nyedak, Blok. Ya nyedak ora apa-apa. Nah, Nah aku arep rono. ronone ndi, Blok? Mbok ora menekan lho tangane. Gur tangan kowe kok. Gur tangan. Lah iya. Lah kabeh kuwi awale saka tangan lho. Lah ya pertama tangan sikik, Lah ya Blok. gak aku. Kok ora terus liyane? Mah, Ayo Ndek Mbak Wong Ayu tangan yo kuwi ya, bingung aku. Blok. Bangane dipek wong liya. Bangane dipek wong liya lho, Blok. lah aku mending dipek wong liya mbangane dipek kowe. Eh lho adine nyicipi sik. Wah, dalange iki ngapa lho? Tasah melu-melu. Wis sutradarane aku ora melu-melu. Ayo pengen apa piye? Hah? Sutradarane aku. Ayo tansah Ora sudi aku ki karo kowe mbok ngene. Nekat tenan soli kene. Nek caramu kasar ngono kuwi, aku ora bakal seneng karo kowe. Terus pengene piye, Blok? Nek jenenge wong tresno kuwi ora nganggo kekerasan. Kok ketoprak iki saka Betawi. Oh, iki blasteran iki. Lah ya aku kesel tenan lho Ken kowe nyawer. Lho kok kin aku ki gentoke. Ya ya gentok. Iki engko nek ora rampung diteruske nang ngisor lho, Blok. Ora sudi. Aku gelem e, Blok. Gah, Gelem ya, Blok. prek. Wah. Kowe malah sing kasar saiki. Lah ya aku ora gelem kok mbok paksa lho. Iki ceritane iki aku maksa kowe lho, Blok. Lah ya ning aku ora gelem. Ya saiki ganti cerita sing kowe gelem, Blok. Ayo manut sutradarane kae. Suradane sapa iki suradane? Sutradara kok sutrada. Sutradane sapa? Oh, suradane sapa? Ah piye supaya diganti iki nggo neruske gandrunge kuwi diganti cempluk gelem apa piye? Niatmu ngono ta? Ana di tera. Ono. Ana. Iki beras wae beres pokoke ta. Kingko kowe rokoke solikin. Aku dak ganti iki Den Mas Subrata. Ane kok ngene kok Subrata. Ah, Ayo ora wangun to. Wong raine kaya citakan roti ngene kok. ya ganti pemain. Rampung ki sik. Wah, ya wis. Legan. Ikan apa? Delang tutung, Mas. Ayo, Mas. Legan. Kentongane pecah. Iya. Iki ceritane apa, Blok? Isih ngene mau apa ganti? Ora ngerti. Ana ditera, Pak. Nek ceritane ganti. Ceritane ganti kuwi terus ke sike. Cempluk dirudok paripeksa. Jempluk.
Kowe kudu gelem ngladeni aku. Ora, aku ora sudi karo Nek ora kowe. gelem ngladeni Mbok aku. eling ngono lho, Aku sing ngladeni kowe, Pluk. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak petilan dalu menika kasingget semanten awit pemain kakung dipun pendet polsek. Pun nggih, Pak. Ya wis kana apik simnya rokok ken kok 5 wadah lho. Siap. Bangane kowe nyolong. Ya. Oh. Kanca-kanca pira ya? Rasa kanca-kanca nabuhi rasa ben. Oh, Mas Ridwan. Lho. Edan cah lumo tenan. Lirike. Heh? Oh, getere. Oh, wis. Wis ndak entek. Dang. Oh. Wis. Loro aku. Lah aku ndi? Jaluk. Jaluk iya. Mau dipaksa ora gelem. Rokok lho, udi kowe. Ayo engko sik udan kowe ra. Kacaknya. Lambemu. Bojomu. Kok bojoku? Ora doyan. Doyane apa? Arti cokot. Wah, dekane wis rampung barang nyuk-nyukan. Kowe ngarep medhu ning mbunange nyaut panganan. Iya. Kula sampun, Pak. Wis matur nuwun Mbak Tati. Iya. Ayo teruske dhisik critane, Nok. Iya. Ki mau dienggo pamundutan Ya diaturake saiki. engko gara-gara iso disambung meneh. Oh iya. Kancaku wis tak kon dadi rol ketoprak akeh banget kok saiki sing wis iso. Iya, Mak. Teruske dhisik critane. Ya tak derekke. Tan samar mamaring sukma sinuk maya winaya ing asepe sumimen lenging kalbu